Ana bubute. Yo. Teh, pinter. Weh no wedhus, sok wedhuse lek wis gedhi peken. Ya? Nyapa? Kae wis ditandan suket no. Ndingi entek bengi oleh pakan. Dan deres kae gantol godhong anu. Godhong nongko. Heeh. Omonge lali. Sembarang bendina lali. Lah ya bendina lali ya. Wis diluku bek sawahe. Kung Ngono ndak diluku ben dayung. bakawe ya dadi luku. Bareng-bareng nek. Bae. Saya oleh rong truk le sukete. Bah, pinter janan Tio. Kok kebelar kok nyebuti kuwi. Wis bek lho yo. Wis ono e. Ndak gek seretan rono le. Iki kan dingi ya bek lah mbesi. Dek enakane iki sampe iki. Telung nyangan. Lek pot tanduri wit telo mandara ketel sukete. Kuwi kan tak kaya ngono. Iki kok kebruk terus pothuke wit telo. Derku ki ya iki bakale. Tapi mbuke akeh ya. Belar kok. Karo susruk le. Nek enek wong nyemprot suket ngono kok kan nyemprotne sus diluk ngono ora. Wah, disemprot Mbak Jahat. Diamut. Jamu-jamu. Masa tukul neh. Tukul Apa le? Heh? Serandal? Serandale kok salah ndi le? Oh, suket. Kimeng dengaran wedhuse ora dolan, oh lawange ditutup. tutup wong rumah Hmm. etan.
Lah wedhuse dipakan apa, Bek? Dipakan saipit ngono. Tak pondongan. Hmm. Nyeluki sampean le. Yo. Yo. Awas kena anari tebik girah ya. Kok ya ngerti lek bar pok susruk di anu to. Kesel ya kowe iku. Yo. Sampeyan wis mandi urung le? Ya gek wis gek mandi. Kayak mandi. Yami Ibu ya. Tak yami gelem. Tak motong. Heeh. Dan Ada peati. Apa nduk? Kene lho. kayak bisa di joget ngerti opo. Arep nanti, Mbak. Apa kuwi? Mbak, arep nanti. Dastermu cuwingkrang men to. Mbak Titi celok nesu. Wis nang menit iki. Engko nyapa? Cek cah kalau bu nyapo ngono deloken to. Cah kae lho nyapo. Cah. Loh, Kayak barang biayaan. mubeng ae. Tak kadi nanti, Bek. Yang main. Ya. Mak di apa wingko? Bek. Bar mak daputi. Nyapa? Lemah tok lho, Bu. Doyan lho Bek jane Bek. Jane Wis ya kok jajarong. hukum. Jajaran Bek. Ya wes ya. Heeh. Wah kok iso naleni to, Bu? Kae ya. Heeh. Terus kan mau. Kuwi lek nembasne bapak kae wis terke ilang. Kuwi. Ndase. Sirahe. Dicepat nih Gendra. Gendra nakal. Padha. Wis telah nang, Nduk. Dan Wis. Wis tak ten. Tas tangi turu ye. Tas turu. Sopo ngedendeni?
Mumet. Mumet. Sapa ngedendeni? Sapa? Yo. Tito ye. Tito. Wedi ya. Walah. Heh? Tiba ya. Tak senenane engko bocahe. Tak senenane engko. Enggak nah wedun-wedunan. Tas turu ya, Di. Nang. Ora. Le, aja ngeden-edeni bek saimah, wonge mumet iki lho. Heh. Omonge kok dendeni. Aku ora tau awor. Sing ngeden-deni iki ye. Sing ngeden-deni iki. Hooh no. Aku ora tau awor. Lah sapa sing dendeni? Oke ndinge ning lorok. Mewawan aku. Jongkrokne lawang awakmu. Lawang ndi? Mbuh wite kok lawang ndi? Aku cek ndinge nek jam 1 apa no mewawan. Wonge kekel wae gawe daster megang mesne lho. Kocak wedok ya. Pintu kacang nelong. Apa? Range-wangi mbubuti suket yo girah. Range-wangi mbubuti suket. Aku mong tasnya wangi ya ket mau. Ya wangi mbubuti suket. Liwet nang kono ta. Ora mbubuti suket. Alah. Enggak ngliwet wonge. Mbubuti suket. Dene anakne. Anak wong. Kiai. Wong turu niran. Niran ora ubah. Sopo? Jantak kan. Alon-alon di arep nyandi. Heh? Jantane kedina. Arek ini Pak RT ya. Heeh. Apa? Kan. Heh. Tito ye. Gawe rokok. Kalau Cio momoti suket lho. Cio ngusungi suket. Nek bubuti yo girah. Ayo ta. Heeh. Beng-beng. Yalah cintang. Itu lah, lah. Ya tidak bulan dia. Heeh. Tidak bulan. Nah. Alon-alon. Tara. Sik girah Mas mari ya. Kok bene rumah yo. Ada enggak? Ya berarti lawe apa? Rica lompong. Rica lompong. Cari calon kene di, dorong kene di, mandi di.
Kok ngono, Bu? Ini lho, tak digokne ya. Eh? Tak digokne. Apa masak ya? Mau nyambung sego. Itu. Wah, Hanya Ibu, enggak kena wi. Cuwilen. Ini lho, Bu. Iya toh? Leh ini leh. Ya, nyapa kok wis sama. Bu. Ndi piring. Kok enek-enek, Bu? enak. ini udah nanti deh, udah loro. Peteng lo ya. Tapi lah, gone sik ora. Iya, Mbak. Iya, wis. Wah, mantap ketoke. Pak, iki enakmu, Mbak. Duh, pedes. Oh, cepat. Tito masak mli mercon. Sapi ini. Kepedesan lho Pak Kadinggo. Kok yo renek sendok to? Ini kabeh itu kurang mau. Ya ini. Aduh ya. Wong. Iki banyu es. Ya, ora mangane keselak. Ada pedes-pedes soalnya lek masak. Dasarnya bolong lho, Bu. Tak elis to iki. Nanti ya Tak nelis. Uduk. Ya. Eh? Iya. Iya. Ada tahu barang di lagi goreng. Kayak kamu. Walor mau enak ngono. Lah mau nggowo? Yo kok ora digoreng tahu. Aku ngerti kok. Enak Pak Di. Betul tapi Ya, akeh to. Enak Pak Lan. Enak banget Pak Jenjak umum. Ada mercon bandingan. Mau masuk kan ya? Masuk enggak tukang ini bang masuk ya. Oh masaknya wong apa? Apa? Tujuh. Apa bang? Gatel. Ora to. Aku lho, Bang. Aku wegah kok gatelen. Gatel ora. Bu. Paling kok Gatel lah kok nego kopian lombok. Oh. ndara ngerti kok. Mau bulan yang bulan itu tidak mau bulan ini mana? Mau pikiran. Boleh Pak Lan? Wes Kan gua tadi. Kepedesan ketoke Pak Pailan. Pak Lan nggak ada jam. Nggih kalung Bu tak iki Pak Lan, Bu. Kira-kira Pak Lan kalau ini. 5 gram apaan ya? Iku Yana tak edol dari Yana mau lah kalau Yana. Lah apa? Janah kok. Itu guyu. Larang kilogram. Tak mah pirang gram ya. Padahal ning ngono matenan. Terus di Pak. Yo ora somong ngono. Oh. Oh. Pak Kadi ora kepedesan kok. Nonton Pak Di ya. Ora kepedesan ta Pak Di? Kuwi pedes ora ra ngerti ya. Masa Pak Lan? Ya iso omong. Ngonyek Pak Pailan ki. Goyak-goyak, Dok. Ora. Guyu kok. Ana kuatu mana topi. Dan dulu sih uang ya. Nek kuwi ya. Nang kamar ada kasar Mas Jajan. Apa sih? Jajan. Jajan kok iki. Jajan bodoh nek saya bal-balan ngageng-ageng. 2 menit